kowe sing dadi pengarep tumrape para satriya-satriya sing murang tata sapa inggih dangu dumateng jasad kula nami kula pun Puntadewa kae mau kadang-kadangmu dulur-dulurmu pripalungguhan iki sisan gawe ngene gandeng dulurmu kabeh wis antuk kamukten kasatriyan Jodipati Madukara Bumirtawu lan Sawu Jajar bakal ndak ulungake kraton Ngendraprasta paton kowe pinter jebel dadane Jim Yudhistira ayo tandingan aku sapa sing glundung dadi pakan gagak batange Puntadewa ya gene kowe ora gelem rawasa karo aku kowe ora gelem tetandingan kelawan aku mongko yen kowe bisa ngalahke kridaku bakal antuk kamukten kraton Ngendraprasta ayo tandingana kridaku nuwun pangapunten tumraping Puntadewa ngalahaken makhluk liya menika langkung gampil tinimbang ngalahaken kaliyan nepsunipun pribadi anggen kula manjing Wanamarta menika boten pados mengsah lan badhe damel pepati lan kapitunan tanging ngudi supados saged mulyakaken sangya para dasih apa kuwi Puntadewa menika naminipun Pustaka Jimat Kalimasada Kalimasada menika tegesipun perangan gangsal ingkang kinarya tamba utawi usadane tiyang sak negari mendung ireng anggaweng Rinasa kaya mayungi sabdalan-dalan ingkang tinempuh dening satriya tama nenggih para Pandhawa jagat saisine kaya mandeng menteleng lir melu bela sungkawa mulat para Pandhawa ing nandhang karuna pisah kalian kawibawan lan kamulyan gesang papariman Wulandara dadi wong alasan busana sebit lontang ranting parandene babar pisan datan rinewes mangkono sang ibu nenggih Dewi Kunti Talibrata datan kendhat sung panglipur lan pitutur mring para putra sanadyan ing batos jerit sundul langit njula kaya natap akasa awit ngraosaken awrating panandhang parandene sinamun ing samudana hesem guyu terus lumintu kinarya ngudi cara mrih tentreming para putra Pandhawa kawula nuwun sewu duh Kanjeng Ibu Kunti Talibrata monggo klatur enggal paring dawuh supados para putra Pandhawa saged matrapaken diri jumbuh kaliyan darmaning kasatriyan Babu Kunti nalarku kegubel dening rasane rasa pitakon magepokan kelawan kamukten negara Ngastina jare negara Ngastina kuwi tinggalane Bapak Pandhu Suwargi ning nyatane lelakone anakku malah ora cetha adoh saka kamulyan lan kawibawan rina wengi mung kelambrangan urip sarwa kecingkrangan mergo mung tansah disikang-sikang lan dijaili dening para Kurawa yen lakone Pandhawa kaya ngene banjur ana ngendi dununge adil Babu Kunti anakku nggih para Pandhawa ngadepi lelakon mono sing jejeg imanmu aja nganti kelangan kiblat mergo tekliwering kahanan sarta mobah musi ing swasana mono ora wal saka pamerdi ning Hyang Agung amung jalma pinilih ingkang kuwawonar buka kaendahan ingkang kasimpen sakjroning kesusahan mula yen nganti jeneng sira mung tansah ngresah lan ngresula
tegese padha karo maido kelawan adiling kodrat. Duh Kanjeng Ibu, menapa adiling kodrat kedah kados mekaten lelampanipun rinten dalu para putra tansah dipun sia-sia dening para sata Kurawa tanpa cetha dosa lan kalepatanipun. Ing atasipun Pandhawa lan Kurawa menika tunggal darah, nanging candranipun kadilisah kalian toya tebih saking kerukunan Kanjeng Ibu. Puntadewa Bratasena Permadi, apa dene kowe kembar pinten tangsen? Apa to darunane para Pandhawa nemahe lelakon kang abote kaya mengkene? Ngerti ya kulup, emas kang isih murni ku bisane mencorong kudu dileler lan disangkling. Mutiara bisane dadi anting-anting utawa giwang kuwi kudu diwangun. Semono uga gaman utawa pusaka kuwi bisane landhep ya kudu diasah. Neng donya iki ora ana adil lan bebener tanpa pangorbanan, ora ana adil lan bebener tanpa pitukon. Bebasane Jer Basuki mawa beya. Pandhawa lelakon sing ndok sandang dina iki malah dadi paseksen yen kowe kabeh resik atine suci budine ketitik gelem ngalah marang sedulure tuwa kanthi rasa ikhlas lair tekan batin. Tanpa liwat lelakon iki jagat ora bakal nekseni, donya ora bakal mbiji marang kautamane Pandhawa. Adil lan bebener kaya sing ndok karepake mau, tekane mung kudu anut kodrate kang kawasa, ora kena semengko sarta nggege mangsa. Sebab apa kulup, apa wae kuwi ingkang dumadine sarwa kedadak, apa wae ingkang dumadine sarwa ndadak. Upama wawawan matenge mateng kemrangga ora bisa seger lan legi kaya sing mateng ana wite Pandhawa. Kawula nuwun sewu, Bapa Penemban Takandha, kula ingkang minangka sulih lan wakilipun para Pandhawa ngaturaken sembah pangabekti mawan tuan tuwa kunjuk. Astungkara sidam sekaring bawana langgeng, iya Kunti Talibrata ndak tampa gawe bombonging rasa, ora liwat pangestu Kumara Gage Tampanana Brita. Kawula nun inggih tinampi tangan kula kalih mugi andadosaken jimat kalilan kula cumadong dawuh paduka Bapa Penemban Bisma kepareng mrepeki dumateng para wayah Pandhawa wonten wigatos menapa Bapa. Kunti, yektine aku mung bakal makili kelawan para sesepuh negara Ngastina mundhut pangapura marang para Pandhawa kabeh. Apa to darunane kaya mangkono merga nalika untran-untran bali sigala-gala kobar dening geni ingkang manghalat-halat. Kabeh anggerba, kabeh anerka lamun ta para Pandhawa kobong dadi awu. Kula banjur pambayune para sata Kurawa ya kuwi Kurupati utawa Siduryudana ingkang sinengkakake ngaluhur mangka dadi ratu ning negara Ngastina sing janjane sing sejatine ing darbe hak wewenang kamukten Ngastina kuwi para Pandhawa. Nanging nyatane bareng Ripalungguhan iki Bisma ketemu kelawan para Pandhawa, jebul kabar sing ndak tampa mau kabur, kasunyatane Pandhawa 5 isih urip kabeh. Lah kanggo njaga kawibawan negara Ngastina,
supaya ora ilang ingkang dadi kawibawane ora ana dalan kang kudu ditindakake kejaba Duryudana tetep lestari dadi ratu ning negara Ngastina parandine Pandhawa diijoli utawa dilironi bumi ingkang subur lan timbang bobote kelawan kutha Goro Ngastina ya kuwi wujute wana marta utawa wana mrentani mula ndak pundhut kanthi banget para Pandhawa ndak kudang-kudang bisa opor bebek cukup awake dhewek aja mung gantungake njagakake warisan tinggalane wong gerang nanging ripalungguhan iki kowe tak pangestoni mlebu wana marta kowe mlebu wana mrentani kowe babato alas kowe yasa negara kowe gawe kraton sing kraton mau ramung kanggo muktine Pandhawa lan keluargane tok ning sak bisa-bisa kanggo mulyakake para kawula ing endhok ayomi besok apa wis ikhlas lair kandas tekan batin ingkang dadi dawuh Bisma kakekku anggenmu peparing wujute bumi wana marta marang para Pandhawa aja-aja iku malah kisruh tembe wurine ketoke diculke sirahe ning gandoli buntute karo para Kurawa saputuhe bab iki dadi tanggung jawabe Bisma kula kang mangkon maragake tindakno anakku para Pandhawa aja nyentolani dawuh Yang Mutakanda kowe budhal kowe tak pangestoni sing percaya wae teteken tekun bakal katekan sedya kang hayu manggih rahayu para Pandhawa Semar megek-ugek sadulita pripun Gus Ndarasena aku njaluk donga pangestumu aku ngrumangsani Bratasena sadulure kabeh para Pandhawa bisa ngadeg jejeg ning bebener lan kautaman merga rina wengi tansah gandhul sarunge Kyai Semar aku njaluk pandongamu ripalungguhan iki Pandhawa bakal babat Wanamarta yasa negara inggih Den Ndarasena inggih kula condong kula rumaja kula nderek mangayu bagya lan nguyung-nguyung nyengkuyung nanging saderengipun dikon nindakaken babat Wanamarta kula tak matur nggih Gus alam saisine ingkang sarwa endah lan nengsemaken menika dipun cipta dening Gusti ingkang Maha Kuwasa mligi kangge kamulyan lan mareme menungsa nanging menawi menungsa mboten tresnani alam saisine malah kepara ngumbar kamurkan ngrusak alas nyiksa kewan sarta milara dumateng bumi saisine tartamtu ingkang kababar menika bencana lindu longsor banjir hawane dadi panas mangsane ora cetha endi rendeng endi ketiga mila saking menika Gus menawi ndika badhe babat alas lan yasa negara kula suwun sing teliti sing setiti sing permati lan sampeyan kudu bisa amilah lan amilih
aja nganti kabeh wit-witan kabeh tanduran mangrubuhake. Kejawi saking menika jengandika menika manjing wonten wana marta niku lak sampeyan dadi dayoh. Sampeyan dadi dayoh wonten wana marta. Mila kedah pinter le ngajeni lan ngurmati karo sing duwe omah. Para sato utawi kewan lan bangsane jin niku luwih dhisik mapan wonten ing wana Wisamarta. Sampeyan niku wong medayoh, sampeyan niku wong neneka, sampeyan niku dadi tamu, aja nganti gawe kapitunan lan gelane sing duwe omah. Kejawi saking menika Dendara Bratasena, alam saisine niki yekti dudu warisane mbah-mbahmu mbiyen, ning alam niki titipane anak putumu sing kudu dijaga, dirukti murih lestari tumangkar nganti pungkasane jaman. Sampeyan dadi satriya mang dadi satriya sing apik lan becik, bisa urip ning endi wae tur bisa gawe tentreme rasa marming pikir babar kaendahan kaya kembang terate nika.
babar pisan. Bapak mau lak sampun kandha sampeyan teng mriki niki dadi tamu, dadi ya tamu sing apik. Mula yen medhayoh rene kudu salam dhisik. Salam piye? Salam persaudaraan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati ladala babar pisan ora nduga mono ana menungsa sing murang tata ninggal lawan paugeran wani ndongkeli watu ngrubuhake kayu pirang-pirang ati bosah baseh. Iki patih saka negara Indra Prastaya Ngamarta Dam darat sing dadi aran. Prawadya bala Gandharwa kabeh wae. Papan dunungmu dirusak dening menungsa jemung mangku tangan. Ayo direntengi ndase menungsa murang tata wae. Pahladala Satrio bagus kamu ndingkluk nyawang karo ayang-ayangi dhewe. Aja nganti kowe mati tanpa aran ngaku sapa kowe Gus. Pambuh marang aku panengah Pandhawa. Aranku utawa kekasihku Raden Permadi Raden Arjuna. Pawongan cat katon cat ora ki sapa. Iki bangsane Gandharwa. Prajurit saka negara Indra Prasta kene. Kawulane sesembahanku Prabu Yudhistira kumandhang garba kang dadi aran. Yen kena tak pringgake kanthi becik damar mancung cupeten lerena teka semene. Anggenmu kumawani ngrusak marang kaendaning alas. Anggenmu ngrubuhake marang kekayon lan gondong keli watu. Mandhek teka semene. Yen pancen iki papan dununge para Gandharwa sisan gawi. Ripalungguhan iki ayo ndak kanthi makarya bebarengan kelawan para Pandhawa. Anggone bakal mbangun negara supaya bisa kanggo srana kamulyane sagung para kawula dasih. Aku wis apal karo watak wantu lagak-lagiane menungsa. Janji jedul ning papan dununge para Gandharwa ngargahi Kesra gawe gendra. Ora minggat ilang nyawamu ganteng sirahmu tandangan Permadi. Awas
Waduh ya. Hei, Bikin. Wah. Wah. Hei. Oh. Wah. Oh, ah. Ah. Oh. Hei. Wah. Hei. Lombok karung brede saringamu. Ah. Oh. Ah. Hei. Oh, ah. Ah. Hey. Oh. Hey. Ah. Oh. Ah. Wah. Wah. Hey. Ah. Wah. Aduh. Wah. Oh, iso meling-meling kaya ngono. Wah. Nyulapi. Sawo. Tambuh barang aku ikan darwo. Sawo. Gondo milon. Kowe sapa? Pedro kantong bolong. Maju apa ora ngarsa? Hilang nyawamu. Wek. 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 Oh. Oh. Kakak. Hai. Wek. Wek. Hey. Oh. Tanda wek. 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 Whoa. Wait. What? Wait. Oh. Whoa. Ah. Ah. Hey. Oh. Wah. Hey. Bang, oh yeah. Hey! Oh! Oh!
pirangu rinangkul kinampe tempit susang reknaning bawana golongane jim nek sing wujude ana sing plek kaya aku iso ora usah takon sing rena-rena janji kok bacut-bacutne anggenmu mbabati alas oh ing kene kelakon mati dening aku bangsane iblis kaya ana sing blangkonan barang wah iki bangkone kliwir KWN iki tok iki ayo lunga ayo minggat janji ra minggat ilang nyawamu lah salah ya ta ya yen pancen kowe bakal merintah Petruk lunga saka kene urung nganti aku lunga pecah sirahmu hilang nyawamu ing kene calon patimu oh tandangan tekan
pisan ora nglegewa lamun to wana marta ketekan menungsa sing ora kena ginawe becik nadyan wadya balaku kabeh wis tumandang lan makarti parandene ora ana sing mangga puliya patih dam darat sing bakal magut suraning driyaning madyaning pabaratan glundungi remuk Panenggih Gandharwa yang mijil saking kasatriyan Madukara kekasih Jem Suparto gempung jroning penggalih mangigit-igit jroning rasa mulat lamun ana jamu menungsa ingkang kumawaning rusak marang kahanane alas
sadhakep saluku tunggal nutupi babahan Hawa Sanga. Pedhut mau wisa mijil saking anggane nampek mring anggane Sang Bratasena ngalumpruk kaya linala sanata bebayune. Jayamrata gerbuten aku ora ngondro sepira kowe Raden. Nyatane ketiban kemayanku pedhut mawa wisa ndeprok obah wae ora. Yen ngaku satriya perwira tangiya hayo Suparta tanding. Sing mawa wisa dadekake Bratasena babar pisan ora bisa obah kaya dilolosi otot bebayuku. Para Gandharwa yen pancen kowe bisa maragake aku patenana ewadene lamun tana pawongan mbuh wujude apa sing bisa nulungi aku. Yen wong lanang tak dadekke kadang Sinarawati, yen wong wadon mbuh kaya apa wujude kaya apa rupane tak pek bojo. Kita linuding kidung katung katereng amomor memangun manah rahayu haywana tanah kolong kumulung manat dukara mbuh dadine panenggak Pandhawa nenggih Sang Bratasena ganti ingkang cinarita ora kaya mapan wonten negaraning buta candraning nganti kaya gajah ing kelangan Srati.
sinapu dening soroti sang surya yang nedeng manjer tengange Hawa bentar kawuran mendung weh Prabawa goreh ing mapan wonten ing Purayagung negari Pringgondani sak Prabata siwi gedene Nitra Mencara nganti kaya mripate singa barong rikma denure modal madul den tumpangaken pamidangan kanan kiring Cinandra saka Mandra nganti kaya Sang Hyang Ludra ngejawantah nenggih Sang Prabu Arimba kebareng lenggah wonten ing dampar kencana kadhep ingkang rayi kinasih mijil pawestri nenggih Sang Hidimbi ya Arimbi sinambungan pasibaning buta gecul nenggih ingkang rayi wragil Sang Kala Bendana ing jawiandir pasibaning para buta pating gereng pating gero candrane nganti kaya macan sewu mungguing krangkengan ya kawijil pangandikane Sang Harimba gumuruh nganti kaya glundhuk dadala reca manik sejati ning alam ingkang tinut ing jagat adiku Yayi Arimbi batu-batu bab Kakang Prabu Arimba ana dawuhmu apa amiji marang adimu Arimbi mara gage prayogakno anggonmu lungguh Hidimbi matur nuwun Kakang Prabu kaya ora kurang prayoga anggenku Mara Seba Kala Bendana dalem Kang dipenakne nggonmu lungguh iya pangrasa kaya ora kurang prayoga anggenku Seba ora liwat bektiku katur marang Kakang Arimba ndak pompo gawe bombo ing rasa balik marang kowe Arimbi nalika semana kowe matur marang Harimba pengin ketemu sabejagong lawan aku kanthi wektu ingkang mirunggan ripalungguhan iki kowe ndak lilani arep matur apa Harimbi batu-batu bab Kakang Prabu Arimba aku tak matur yen ana lupute aturku diagung pangaksamamu ya Kakang Arimba ora perlu ngangge tidha-tidha lan sangga runggi mara gage matura Kakang Prabu yektine waleh-waleh apa anggenku ngadhep ana ngarsamu Kakang Prabu Arimba aku mung bakal nyuwun tambahing pangestu panjurung nadyanta aku ki golongane raseksa golongane buta sing racake akeh wong ngarani jare buta ki betah buteng aniaya nang ripalungguhan iki aku kepengin gawe sejarah sing beda nadyanta wujude buta ning buta sing ngerti karo tata krama Kakang Prabu dene caraku anggenku bakal ngresekake jenenge para denawa lan para buta aku njaluk palilahe Kakang Prabu Arimba aku bakal nindakake tapa ngrame Kakang Prabu tapa ngrame iki maknane piye Arimbi tapa ngrame iki tetulung marang pepadaning urip paribasan jagat iki bakal tak ubengi lamun tono menungsa mbok kuwi kewan apa dene Gandharwa ingkang mbutuhake pitulungan kelawan Arimbi kanthi ikhlas lahir batin sepi pamrih rame gawe bakal ndak tulungi ngono kuwi sumpah prasetyaku Kakang mbok menawa kanthi cara mengkono kuwi bisa kanggo srana ngangkat derajat kamulyaning para buta men ora dipadhake kaya bangsane Gandharwa kewan dina dening padha padaning makhluk mengko dhisik yektine aku condong aku rumajeng yen kowe bakal tetulung marang para Gandharwa aku cocok yen aku tetulung karo bangsane kewan aku nayogyani ning bareng kowe bakal tetulung karo padha padane menungsa mengko dhisik
Arimbi wis kinodrat dening jagat pinurba dening dewa wiwit kuncung nganti gelung yen perlu jagat iki nganti kiamat antarane buta karo menungsa ki ora bakal bisa rukun ora bakal bisa manunggal tetep dadi mungsuh bebuyutan kejaba saka kuwi mestine kowe kelingan lelakon pringgondani karo Ngastina kowe kelingan swargi Kanjeng Rama Prabu Tremboko mbiyen seda ya merga saka pokal gawene menungsa Ratu Ngastina ya kuwi Prabu Pandhu Diwanata mula yen kowe bakal tetulung karo bangsane menungsa aku ora lila aku ora bakal mangestoni Harimbi mangko dhisik to Kakang Prabu apa kang dadi pangandikamu kaya ngono ki apa ora kleru apa ora luput tegese rasamu isih ana mangigit-igit ana rasa serik lawan golongane menungsa mligine tedak turune Prabu Pandhu apa ngono kuwi bener besok kapan jagat iki tentrem besok kapan jagat iki rahayu lamun to ing donya iki anane mung wales winales mula kang mangkono kanggo srana nuwake tandha-tandha kerukunan ing antarane menungsa kelawan para bangsane buta ripalungguhan iki aku ora pilih-pilih anggenku tetulung marang padane urip yen perlu ana menungsa yen perlu ana wujude tedak turune Pandhu yen pancen mbutuhake pitulungane Arimbi tetep bakal ndak tulungi Kakang Prabu Rodha muntat lirke netap Sukayaya sini Jojo bang mawingo angis apa kaya ngono kuwi cak-cakamu apa sing becik iki kaya ngono kuwi kakangmu guneman rak lagi sak kecap kowe wis 5 kecap aku 2 kecap kowe wis 8 kecap gunggung kumpule kowe mung arep mancasi karo dawe kakangmu Arimbo kala tanpa rupa aku ki ratu ning kene sing gunemku kudu destokake karo kabeh wae klebu dapurmu kala tanpa rupa aku kadangmu tuwa aku wakile Sudarma ning yogene juweh nreweteh ucap wae nyentolani karo dawe Narendra yen pancen kowe wegah nampa wewarah nampik marang pitutur becik malah arep tetulung marang bangsane menungsa andeng-andeng ra pernah nggone cuplak dina iki lho batobat Kakang Prabu ing atase sajroning sanasian sapa wae diwenangake diwene kamardikan anggen modal gagasan parandine sugal kasar sing jadi tembungmu kaya mengkono merga kowe ora manut karo pakone kakang yen pancen ora gugu karo gunemku ilang-ilangan ndok siji kowe minggat ora saka tundung aku lunga kakang apa ora kleru ingkang dadi dawuhmu to Kakang nadyan kaya ngapa lan kepiye Kakang Mbok Arimbi iki kulit dagingmu kowe iki dulurmu yen nganti sugal kang dadi rembugmu kaya mengkono kowe tega mentolo tenan mongko sing jenenge dulur kuwi tega larane ra tega matine
iki Kakang Arimbi lunga ijen tanpa ruwang mongko ki sipate wanita yen nganti ana bebaya ing marga cilik lara gedhe mati sapa sing bakal getun keduwung Kakang Prabu dipenggali Kakang aja grusak-grusu Kakang ladala yen tak nalar yen tak gagas bener kang dadi aturmu kala Bendana kae adiku wadon siji-sijine yen nganti ana rubeda ing dalan tan wurunga harimba sing bakal kapitunan reksanen pringgondani tak odole tak awat-awatane lagune Arimbi Kakang Badranaya kados pundi Gus Ndara Permadi iki lelakon apa ing madyaning wana kok dadi peteng dedet lalimengan ndak obyak ana ngendi papan dununge Kakang Mas Bratasena kok ora pinanggya iki lelakon sing kepiye Kyai Semar sampun ngantos ndika kendhulang lukruk nyibarate wit-witan para Pandhawa niku saya gedhe lan saya dhuwur lan sampun jamak lumrahipun wit yen saya gedhe lan dhuwur mesti saya banter angin ingkang bandang antrajak
ning waton oyotipun menika bakoh. Oyot menika mujudaken tekad. Yen tekate suci lan luhur hanjok dumateng kautaman, tartamtu mboten badhe kena panggodha pangrencana menapa kemawon. Lan kula sampun niteni marambah makaping-kaping Gus. Menawi kahanan menika peteng dedet lalimengan, adatipun padange ndang teka Den. Nyatang ning kalanggaran klara pandangun saratinon tinon ler kekonang koram ora betan padang kasolan pasari ingkang ngangklang ngubengi jagat anenggera seksi saking negari Pringgondani Dewi Arimbi ya Hidimbi pimulat ing madyaning wana martana daya pangaribawa ing dadekake peteng dedet hanglangkungi niup saking dirgantara mulat nenggih Sang Bratasena ingkang nemaing panandhang mangkono sigra nyambung rasa kelawan Gusti ingkang Maha Kuwasa minta marang Syekh nugrahaning Hyang Agung angin lesus lir pinusus bandang trajang pedhut wisa dadi padang tetrawangan gregah Sang Bratasena iki ana wujude buta wadon ingkang sembada nyingkirake pedhut wisa Wara kaki kowe prasaja kowe kuwi sapa lan saka ngendi Raden Bratasena ditepungake ala tanpa rupa aku saka negara Pringgondani atmajane Kanjeng Rama Trembaka Swargi dene jenengku Arimbi Raden banget aku ngaturake panuwun
dene jeneng sira Arimbi kang dadi dalan usadane panandangku. Raden yo yektine aku mung dadi lantaran dene kabeh ingkang dumadi wis dadi keparengi Hyang Agung. Arimbi banget aku ngaturake panuwun lan kanggo srana males marang kebecikanmu marang aku. Dina iki kowe bakal tak mulyakake, kowe bakal tak ayomi, kowe bakal tak pek bojo Arimbi. Mun sewu ya Raden Bratasena, sing gedhe pangapuramu ora kok teges aku nampik nugraha ingkang ndok paringake. Nanging anggonku tetulung marang panjenengamu iki mau tulus lair tekan batin tanpa pamrih lan milik marang apa wae kok Raden. Lakon iki aja ngebot-ngeboti rasamu tur aku uga mawas diri. Wujudku iki buta wadon kaya kurang prayoga lamun to sesandingan lawan panjenengamu ingkang gagah perkosa Raden Bratasena. Arimbi, iki wis dadi sumpahku. Sapa wae sing bisa weh pitulungan marang aku yen wadon bakal tak balakrama. Dosa apa sing tak sandang, dosa apa sing tak sangga yen nganti sipati satriya selak ing janji. Raden, nadyan sumpah lan janji iki pancen kudu diwujudi nanging sumpahmu aja nganti meksa karo batinmu lan uga ngrusak rasamu. Panjenengan kuwi satriya bagus Jatmika kaya kurang prayoga lamun to kagungan garwa sipate raseksi kaya Arimbi. Dasare anggonku caos pitulungan iki mau tanpa linambaran pepinginan lan uga rasa milik babar pisan kejaba mung anyadang sih nugraning Hyang Widi. Nanging yen kowe ora gelem tak balakrama, kowe ora gelem tak rabi, tegese kowe sing jurung Bratasena limcat ing janji tanpa beda kaya Arimbi. Lamun to aku gelem nuruti janjimu, tegese bakal cabar tekadku. Anggonku nandur labuhan iki tanpa pamrih ora duwe karep apa-apa lho Raden. Bratasena klawan jeneng sira Arimbi wis sawetara suwe anggenku gatekake anggenmu rembukan lan bantah nganti dredak. Cetha lamun to jeneng sira sakloron padha-padha mutiarane menungsa ingkang kepingin netepi tekad lan janji suci. Jujuring ati lati lan pakarti ndok antepi ora kegiwang kelawan eden-eden nikmate kadonyan. Bratasena nadyan to sipate satriya sing kudune sesandingan kelawan putri ingkang sulistya nanging pilaur milih wujud raseksi merga eling marang lelabuhane Arimbi sarta ngantepi marang sumpah supaya ora tetel jiwaning kasatriyan. Ewadene Arimbi ingkang pranyata atine jembar kaya segara nadyan antarane wong tuamu Prabu Trembaka lan wong tuane Pandhawa Sinuwun Pandhu biyen mungsuh, nanging rasa memungsuhan mau ndok kipatake merga atimu tulus linambaran rasa asih mring pepadaning urip. Jiwamu suci adoh saka rasa serik, rasamu bening merga uripmu mbok lambari kanthi rasa tresna. Mula kang mangkono
tak suwunake marang purbane Hyang Manon. Muga-muga Dewi Arimbi dadi putri ingkang ayu lahir batinmu. Panuwun ingkang tanpa pepindhang jengandika ingkang ruwat dumateng Arimbi satemah wujud kadhi mekaten dudu aku sing ruwat nanging kabeh wis ndok tebus ndok tuku sarana laku ingkang bener-bener luhur lan suci. Bratasena Pripalungguhan iki cah loro aja mung golek benere dhewe, aja mung golek menange dhewe. Sejatine wong menang ki lamun to gelem ngalah karo wong liya. Yayi Jayalaga ya Yayi Dandun Wacana. Yayi Suparta. Kawula nuwun wonten timbalan kang adhawuh Kaka Prabu Yudhistira. Yayi Dumagranti lan Tripala wonten dawuh Kaka Prabu, wonten dawuh Kaka Prabu. Mestine jeneng sira kabeh eling lamun pun Kakang lan Siadi iki mung dititipi. Pun Kakang lan Siadi mung dititipi kraton Indraprasta saka Wang Pukulun Bathara Indra. Sing jenenge dititipi mesti ora lono, ora langgeng lan ora bisa suwe. Manut pangandikane Wang Pukulun Bathara Indra, lamun ana satriya ingkang lambarane ati suci sarta pepayung budi rahayu ora mung golek mulyane pribadi nanging uga kamulyane bebrayan agung dasare santosa lair batine. Ya satriya kuwi ingkang trep nglenggahi dampar keprabon negara Indraprasta. Kabar sing tak tampa Ripalungguhan iki ana manungsa sing jenenge Pandhawa mlebu ning Wanamarta bubrai tatanan alas. Arame jare Pandhawa, ayo nyedak mrana Yayi, ayo nyedak mrana.
nyibarate gunung ayo diunggahi nyibarate segara ayo dijajaki sepiro kasantosaning satriya sapa wong bagus kliwat ukur sambuh marang aku panengah Pandhu Raden Permati kowe sapa satriya ing Madukara aranku Suparto lerena mandhek yen njaluk dawa umurmu ora bakal mandhek malah ayu bebarengan bangsane menungso kelawan Gandharwa Ripalungguhan iki manunggal tetunggalan eling-eling aku kelawan kowe padha-padha titaing Gusti blangap-blangap paton ngucap Ripalungguhan iki ora perlu kaken bebangal watake menungso tetep serakah dakah kaya diatur perang campur samya medali lir tadit wilateng kota Raden Permati
Brata lamun to jeneng sira Sura Sekti Mandraguna Jayeng Palagan. Wis trep lamun to jeneng sira ingkang anglenggahi kasatriyan Madukara. Saputuhe kasatriyan Madukara ndak titipake marang jeneng sira. Borong anggenmu ngreksa lan ngopeni yuwana lan sucine papan kuwi mau. Jenenge Bratasena. Dasar para nyata. Iki dandun wacana ya Jayalaga. Ukupen kasatriyanku Njodipati waton pinter nglangkai bangkeku. Udel-udel wadukmu. Aku kalah karo kowe. Ndak titipake kamukten kasatriyan Njodipati.
dadi pengarep tumrape para satriya-satriya sing murang tata sapa. Inggih dangu dumateng jasad kula nami kula pun Puntadewa. Kae mau kadang-kadangmu dulur-dulurmu. Pripalungguhan iki sisan gawe ngene. Gandeng dulurmu kabeh wis antuk kamukten kasatriyan. Jodipati Madukara, Bumirtawu lan Sawu Jajar. Bakal ndak ulungake kraton Ngendraprasta. Paton kowe pinter jebel dadane Jim Yudhistira. Ayo tandingin aku sapa sing glundung dadi pakan gagak batange. Puntadewa, ya gini kowe ora gelem rawasa karo aku. Kowe ora gelem tetandingan kelawan aku. Mongko yen kowe bisa ngalahke kridaku bakal antuk kamukten kraton Ngendraprasta. Ayo tandingono kridaku. Nuwun pangapunten. Tumraping Puntadewa ngalahaken makhluk liya menika langkung gampil tinimbang ngalahaken kaliyan nepsunipun pribadi. Anggen kula manjing Wanamarta menika boten pados mengsah lan badhe damel pepati lan kapitunan nanging ngudi supados saged mulyakaken sangya para dasih. Kowe golek kamulyan, kowe golek kesugihan, kowe bakal golek derajat pangkat. Yen kowe wis duwe kelungguhan, kowe bakal tumindak sak gelemmu dhewe. Benerke sing luput, ngluputke sing bener, nginger marang jejeke ngadil. Ya ngono apa piye? Mboten kados mekaten sinuwun. Sampun dados sumpah tumraping manah. Menawi gesang kula mboten piguna tumraping bebrayan agung, malah kepara mikolehaken diri pribadi, golek klimising lambe mblenduke wetenge dhewe. Langkung prayogi kula pejah sak menika kemawon. Nyatane dulur-dulurmu kabeh wis antuk kamukten. Mung kari kowe dhewe. Buncimu apa? Paitamu apa wani mlebu alas kene? Paitan kula namung menika monggo platuri mirsani. Kowe Puntadewa menika naminipun Pustaka Jimat Kalimasada. Werdine piye? Kalimasada menika tegesipun perangan gangsal ingkang kinarya tamba utawi usadane tiyang sak negari. Ingkang sepisan nenggih raos panembahing kawula dumateng Gusti. Nadyanto beda agama beda kapitayan nanging tetep samat sinamat dan daya dinayan. Angka kalih nenggih ngrembakakaken rasa welas asih lan rasa kamanungsan. Angka 3 nenggih ngandelaken rasa panunggal karana boten wonten gaman ingkang ampuh kejawi namung kerukunan. Angka 51 nenggih mupakatan kanthi lambaran kawicaksanan. Menawi patang perangan kala wau saged katindakaken wonten saklebeting negari ingkang angka gangsal pungkasan badhe jumedhel nenggih adil makmur ingkang warata dumateng para kawula.
Dewa Bathara ya jagat mangestungkara. Raden Puntadewa, Ripalungguhan iki rasane atiku kaya lumaku wanci pangklong kepapak obor sewu. Sausing gatekake dasaring praja paugeraning negara ingkang sinebut Pustaka Jimat Kalimasada. Wis madhep mantep rasaning atiku masrahake kamukten Indraprasta marang panjenenganmu nanging ruhanana ya Raden. Indraprasta ki yektine kagungane Wang Pukulun Bathara Indra. Mula sinebut Indraprasta merga kaendhane negara iki sak prawolune kahyangan Salendra Bawana. Iki kahyangan ingkang diudhunake mapan ning Wanamarta ingkang endahe prasasat kaya gebyaring kencana. Lan iki mujudake negara pujan dipuja sarana sucining budi lan uga tulusing ati satemah mawujud negara suci Ngendraprasta. Ya merga negara suci aja nganti negara iki ndok regeti kanthi kamurkan lan kanistan. Tresnanana kabeh para makhluk ora mung ngepongake menungsa klebu Gandharwa bangsane Sato lan alam sakisine tresnanana kabeh ya Raden. Negara iki aja nganti kanggo ajanging ngabotawan utawa kanggo srana tatawan. Yen nganti kok gunakake kanggo tatawan mongko tatawane negara iki ora perlu diilangi. Negara iki bakal musna ilang kaya jinempa ning angin merga dayane maksiat kuwi mau. Iki wis tak ubengi samubarang ndak tindakake kanggo nglacak karo adhiku wadon Arimbi. Pinemune glethek petele Ripalungguhan iki malah rabi karo anake mungsuh biyen kowe Bratasena. Wah, apa Ratu Pringgondani anak Tremboko ya iki sing jenenge Arimba. Ripalungguhan iki ora perlu kowe meto-meto. Adimu wis dadi bojoku, muga-muga dadi srana manunggaling Ngastina karo Pringgondani, manunggaling menungsa karo bangsane buta. Ora sudi tetep ana jiwa prawira yen pengin ngrabi karo adhiku. Maragake mbedah praja Banda Ratu Mboyong Putri.
Prabu Harimba ora nduga mana lakone kaya mengkene. Panjenengamu wis seda Kakang. Harimbi, aja tangisi matine dulurmu. Entuk-entukane wong ora kena dicak rukun kaya ngene ngunduh wae gawe.